kelas pinten? Kelas gangsal. SD. Nggih. Wah, iya. SP. Oh iya. Gila, kayak wayang SP orang iki. Kelas 5 SD parantene wis kendel suarane wis apik banter kaya bedhek. Ha iya kaya ngono. Kaya Bu Kesi mau. Temenanan wis pas nek ngefan kali Bu Kesi. Ya, betul. Terus sih. Kita Lutfiana luar biasa para lenggah dan ngono kuwi lho Nduk Gusti ingkang nyipta jagat saben-saben ana titahe sing duwe kekurangan mesti diparingi kelebihan sing luar biasa. Oh nggih Pak sembah nuwun katresnanipun ngono. Apa Nduk? Iki mau diparingi apa? Harta. Harta pinten niku? Oh, bisa loh. Ayo. Oh, ayo. Biasanya diraba ngerti ya biasanya lek sing tak nganjuk kae. Ketinggal Pak Cahyo. Non? Ketinggal. Napa? Pinten? Nggih ketinggal. Ketinggal sedaya tapi sekedik. Oh, nggih. Wis muga-muga saya padang Nduk. Wong jenenge pangeran ki ra kena kinaya ngapa. Sampeyan sapa ngerti akhire ngerti karo padanging swasana, satemah sampeyan iso melu mengibarkan budaya sehingga budaya kita tidak hanya dicintai orang dalam negeri namun sampai luar negeri semuanya. Ya. Dijingkas jajal eman-eman, ayo dijingkas. Belok genti belok langgam apa coba. Nggih. Anu pun saged nika sing nyidro asmara nika. Ndek ben nate nembangke. Oh, pas nang bale panjang nika. Oh nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa. Diulangi nggih. Kula mawon wayang serpek ning 1000 mboten napa-napa. Nggih, apa? Saiki pangkur sing pangkur mau cepat, mau lak semarangan. Ayo, men ngerti dawa kaya apa Lutfi. Ayo. Nggih. Tingkae ula
tepuk tangan untuk Lutfiana luar biasa gitu. Matur nuwun Nduk, saged pinarak malih nggih. Iya. Sik Nduk. Aku sangon Ibu Kesi, Pak Dalang ra nyangon iki piye? Nek duwe kok kabeh kok nyangon iki. Ya sarung nyangone diberi apa apresiasi kok piye ngono. Nduk. Bu Kesi wis bolak-balik mireng ning suarane sampean iku jangan nganti terenyuh, nangis nganti sampean dadi sinden viral ning TikTok karo YouTube. Akeh wong do terenyuh mergo keluwihane sampean, kelebihane sampean iso nyinden ya, Nduk. Tetap semangat ya Lufti. Nggih, Bu Kesi. Jangan menjadi sombong ketika kamu menjadi orang sukses dan pintar. Namun kecerdasanmu nanti adalah untuk mengukir sejarah bahwa Lufti akan bermanfaat di Wonogiri mengembangkan seni sesindenan. Amin. Ya Nduk, sangune rendak Bu Kesi nene Nduk. Pira pengen sangu pira? Kiri. Wis sing ngedak, Bu. Ya Nduk, aku lali tangan kira jan ra mentolo tenan. Semangat ya. Bu Kesi. Aja lali soalnya ning daleme Bu Kesi nggawa gaplek ya. Saya jalu ijo. Bu Kesi ki senengane diwul. Ayo. Nggih, terima kasih. Iya, matur nuwun. Selek tanggapan cedak-cedakna nyusul ya, Nduk. Heeh, Nduk. Iki sayange adoh-adoh ya plete. Menika rumiyin wonten awala ingkang